diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan Andaka Jiwa. Support dumugi Rizky Aulia kalian Markas Production midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening DJ Arpedam Project. Mugia tansah bisa ngremenaken panjenenganipun sedaya. Sumangga. Diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan Andaka Jiwa. Support dumugi Rizky Aulia kalian Markas Production midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening DJ Arpedam Project. Mugia tansah bisa ngremenaken panjenenganipun sedaya. Sumangga.